Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Shadaqallahul azim. Al-ayat. Ingkang kula mulyakaken para masyayikh, para habaib, alim ulama, Pak Kiai, Ibu Nyai, Ustaz, Ustadzah, sesepuh teng Randon. Nah, sing kangge khusus kangge Mas Imam. Mas Imam jenengan kali Mbak Iis sekarang sudah resmi menjadi suami istri. Pesan kula setunggal. Malam pertama bojo ditanya, penting, lampu merah apa lampu hijau? Tolong katakan saja. Lampu hijau. Sip. Angger lampu hijau nggih Yai. Nginum ora apa-apa sing dokoh. Ngapunten wonten. Monggo, Yai. Bismillah. Alhamdulillah. Nah, barang ditakoni lampu abang dos pundi? Angger lampu abang tengkul mengesor, oh ya papa, udel mendur, oh ya papa, udel nganti tengkul, oh ya oyi, tengkul nganti udel, oh ya oyi. Niku mas, bojo wadon lagi head aja dikukik, oh ya oyi. Mohon. Nggih. Terus wengi lebaran angger bisa aja kikuk kita hiasi zayyinu a'yadakum bitakbir. Sebab wonten keterangan sapa wong kikuk kali bojone ing wengi lebaran yakunul waladu dasatin asabiah. Mongko anake iku nggadi jeneng nenem alis anake cacat. Kula sami pengen duwe anak cacat mboten? Mboten nggih. Wengi lebaran konsentrasi ngagungaken maring Gusti Allah. Dan catatan Mas Imam kali Mbak Is, berbicara masalah anak niku masuk kategori 5 rahasianya Allah yang satu orang pun di dunia tidak ada yang tahu. Salah satunya adalah la ya'lamu ahadun ma yakunu fil arhami. Jadi tidak akan tahu satu orang pun sesuatu dalam rahim. Apakah kula panjenengan sami ning dunia anake siji tok, anake loro tok, anake 5 lanang kabeh, anake 5 wadon kabeh? Apakah kita tahu urip ning dunia setelah ijab kabul 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun dapat keturunan, nyatanya yang puluhan tahun bahkan sampai wafat pun juga belum dapat keturunan. Sing luwih heran, durung nikah wis duwe anak ya akeh. Ning kana ning kene ta. Sing wis sing durung mau ning mandeg. Niku. Pramila hadirin hadirat, pentingnya walimah tadi diutarakan oleh pembawa acara. Dalu niki sohibul hajat wontenaken walimah. Pertama ta'aruf, kemudian khitbah, ijab kabul, baru diadakan walimah. Tangga perek tangga aduh diumumaken. A'linu tangga berok tangga aduh krungu kabeh. Yang mantenan iku sing apik dina Jumat. Ulane wulan Syawal kalau wulan Safar. Tapi biasane wulan Safar pada wedi. Aja-ajatan wulan Safar padahal wulan Safar apik nemen. Niru Kanjeng Nabi. Syukur maning ijabe teng masjid. Terus wadribu ala bidufuf atau bil gurbal, tabuh onen-onen niki hadroh. Nggih mboten? Jadi tangga krungu kabeh. Itu aja krungu kabeh. Niku nggih kalem jadi ngok. Ciluk ba nggih. Niku. Hadirin wal hadirat rahimahullah. Dados mboten timbul fitnah. Mas Imam bonceng nambah Iis mulia. Nikah niku mulia karomah.
gentenan mbak sing nyetir Mas Imam bonceng tetap mulia. Kapan musim udan pas dilalah manjing gang sing durung di aspal loh pite dipopong bareng ya mulia. Yang manten anyar sing wadon kesandung sih diganyami watune barang manten iya sing kesandung sih ganyami boten ya oleh Sayyidina Muhammad niku. Nah niku tapi ini nggak boleh ngaji Mas Imam. Buatan kitab tipis tapi manfaatnya hebat teman. Fathul Izar. Pengin dua anak lanang manjat sing tengen mudun maring tengen maning di sepul pusare sing waton insyaallah hamil lahir anak lanang. Pengin dua anak waton manjat sing kiwa mudun maring kiwa maning di sepul pusare sing waton insyaallah hamil lahir anak wadon. Anak sing takon kang jare sing tengen anak lanang sing kiwa anak wadon makanya aku langsung tengah-tengah berarti kok anak banci. Ya ora kuasa. Sebenarnya judulnya ajak lalen donga. Niku alhamdulillah. Pramila pandongane nggih. Nggih. Cobi ngangge musik Hanifah Robi. Nyaut apa ya? Cobi. Mas Imam Kalimba Iis nembe mawon nikah. Apa-apa nyambung apa? Nembe mawon nikah kayak kue. Kalem kok berkat ulung-ulungan Kak. Mas Imam Kalimba Iis nembe mawon nikah. Nembe mawon nikah. Mugi-mugi nikahe pikantuk barokah. Barokah donga manten barokah. Sahabat Anas doa Kanjeng Nabi barokah umure, barokah harta bendane, barokah nasab turunane. Sahabat Abdurrahman bin Auf kepangi kali Kanjeng Nabi dididik barakallahu lak aulim walau bisatin. Gawe walimah senajan nyembelih wedhus siji. Undal niki hebat. Wedange ana, jajane ana, sedelat maning berkate ana komplit. Pun. Angsal ridhoning Gusti Allah ugi pandongane ingkang padha walimah sehingga sasampune nikah cepet duwe bocah. Aslilin Pak. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Sepisan apa ya Pak ya. Tepuk tangan sing deson Pak. Mugi-mugi sak sampune nikah bisa gawe bocah, gawe omah, bocah wiso. Ya Mbak Is ya, gawe omah. Omah ora segede-gede lah. 50 meter tingkat loro cukup ya. Geden, ya sing penting sedengan ya Mbak Is ya. 2 anak 5 di kamar 3 meteran, ping 5 sedeng. Anak alhamdulillah 2 mobil, 3 parking latare dewek sedeng. Melu jamiahan yasin tahlil alhamdulillah anggotanya 120 manjing balik kabeh sedeng. Ora gede sing penting sedengan. Allahumma bon. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mugi-mugi sasampune nikah rezekine mantep. Kula lan panjenengan sami dalu niki kumpul dadi saking griya dugi mriki niate silaturahmi teng soibul hajat kumpule ing wayah ning tengah dalan pinggir gili. Mugi-mugi Gusti Allah barokahi sepeda malih Pak. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Cukup. Hadirin wal hadirat, donga iku penting Pak. Doa kena maring wong liya apik, balik awake dewek apik. Donga niku perintah Gusti Allah. Kula sami bakal lembadan donga berarti tandane wong mukmin temenanan. Pada nyuwun maring Gusti Allah.
Tapi ngapunten donga iku ana sing jaspleng, rongpleng, telungpleng, sing pleng-plengan ya wonten. Sing disuwun jaspleng. Allahumma Nabi Ibrahim nyuwun Rabbi habli minas salihin. 10 tahun baru dikabul alhamdulillah. Momali dongane kula sami nggih. Mudah-mudahan jaspleng. Pun. Niku Mas Imam. Jadi jak lalen donga. Nomor 3 ngazab golek fadilah Gusti Allah bareng nerima Mbak Is njlorot ngalor njlorot kidul njlorot ngulon njlorot ngetan oli 1000 alhamdulillah oli 5000 lillah Allahul kafi Rabbunal kafi qasadanal kafi wajadnal kafi likulli kafi kasanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah oli 2000 alhamdulillah oli sakresek oli sakarung oleh 10 karung oleh karungnya tok ya alhamdulillah senyum nah assalamualaikum waalaikumsalam ya Allah kakang wangsul kangkul wangsul langsung pinarak gawe kenapa nyuputi teh nopo kopi nopo susu karong goyang masih mau pinter wis banyu putih bae susune nggo bengi ya mangga ya alhamdulillah. Di sawang sing lanang nyenengaken Mbak Iis ya Allah senyum alhamdulillah barokah nih, tapi tolong aja gara-gara harta benda gara-gara anak pada kalian maring Gusti Allah la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalik fa ulaika humul khasirun. Hadirin walhamdulillah yang terakhir kula pesen kali Mas Imam kali Mbak Iis jaga peseduluran saiki ya Allah akeh wong gampang tukaran betul memang menyatukan umat sampai kiamat orang bisa. Tujuannya apa? Ngetes mana yang benar-benar iman takwa maring Gusti Allah, mana yang ikhlas. Makanya hamba Allah yang dapat hidayah lah yang bisa benar-benar menyatukan. Jadi beliau Syekh Jamaluddin Al-Qasimati Maski atau Syekh Al-Ghazali, orang dapat hidayah itu ada 3. Yang pertama gelem teka, ma'rifatul khair wa syarr. Dan pengajian, oh nggih. Terus berpindah ingtul ilal hal minat halil hal. Jadi berpindah sing asale enggak mau ibadah gelem ibadah. Sing asale tukaran gelem bersatu. Mudaratun nas. Bisa gawe sejuk, gawe bagus maring sekitar tetangganya atau sekelilingnya gawe karo manusia itu apik. Pesta demokrasi di negara kita mudah-mudahan selalu berjalan dengan baik, lancar, sukses. Tinggal tergantung kitanya. Aja gara-gara pesta demokrasi, pilpres, pilkades, pilek, pilbub, pil apa nih nggak? Iya, ibu bude pil KB gak bisa perapat dibuang pojok got, ditotol ayamnya orang gendok 3 tahun. Jebule terus nonton pil KB. Monggo hadirin hadirat, yuk kita jaga seduluran. Sedulur teng mriki, sedulur teng mriko. Ngoten, kebetulan ini satu kelurahan. Kalau beda kelurahan berarti nambah sedulur, RT-ne, RW-ne, ulamanya dan sebagainya merembet. Sapa wong sampeyan dijembaraken rezekine, ditawakan umure pada kenteng silaturahmi. Ngoten, monggo hadirin hadirat sing karo tangga nasi buang rai. Nggih, sing kakang ngadi gara-gara sejengkal ukuran bab waris ngumur ora gelem ya saniki gelem ciluk bah bareng-bareng gelem ciluk bah apa-apa salaman Bu salaman Pak salaman sampingan kiri nih Pak salaman tepuk tangan buat warga Krandon hebat wong sing panjang umur ali badali syukur karo tangga karo sedulur gelem akur uripe subur makmur rezekine lancar ngucur saking Gusti Allah maluhur sebab wong eling besok nalikane mati manjing alam kubur nalikane mati katile simbopong tanggalan sedulur titeni wong sing gumedhe sombong merasa diri paling pentol karo tanggiringan ora akur kang ngadi umur ora akur gong 17 lunga-lunga tiban jagong lah kasih dulu bisane kukur-kukur cocok no mboten. Nah pramila hadirin hadirat
dalam waktu yang singkat niki ngaji sareng-sareng sedereng donga, mudah-mudahan wonten manfaatipun kangge kula, lebih khusus kangge manten anyar, umume manten kawat. Allahumma amin. Niku mawon Mas Imam. Syukur maring Gusti Allah, syukur karo wong tua loro. Ngoten nggih. Pemaniki hari ibu. Nggih, hari emak penting niku. Terus ibu yang melahirkan, ibu kaulah wanita yang mulia, Derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. oh ini opo mengandung hamil mengandung melahirkan hamil maning iya bon niku nah kuwe cocok bon. Terus ajak kalian donga ngasap sing halal barokah nyelorot bareng nerima, sing terakhir jaga seduluran, insyaallah rumah kita barokah benjang, mudah-mudahan wafatnya husnul khotimah. Kurang bijaksana ngaji terlalu dangu. Intine pun demikian ngaji sareng-sareng Sukartono njaluk pangampuran nggih panggih. Ampunten ibu nggih, ampun kang kathah. Mudah-mudahan acara dalu niki walimatul ursi mendapatkan ridho, barokah, keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki manten kawak dices insyaallah mboten lobet. Semangat nunggu manten anyar. Nembe buka lawak, assalamualaikum. Waalaikumsalam, sengok. Iya. Hajar aswad. Pun wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.